Ya ampun, alhamdulillah rabbil alamin. Dijal laras iki gara panen pom. Saestu. Damel contoh Mayangkara niki biasane. Ya wis panen dijal laras niki. Wis tok peken nek sing peken kowe ora masalah. Napane? Lho, garapane iki lho. Garapan lagu-lagu panen. Heeh. Nek garapane wayangan nggih. Apa? Bincing nek kula napa gadah bojo dalang ngoten lho, Pak. Bismillah. Ora sik kok jujur pengen duwe bojo dalang. Nggih, lek ndelok napa butuhe kalih jenengan iku lho. Kula niku remen napa, Pak? Pak Yok, Pak Yok kali Budesi, gitu, langgeng. Terus Pak Ngangkong kali Budwi, langgeng. Ngerti lho Pak. Ini apa mana? Dalang terus mari ngono sini dani bujuk ini dewi nandah hilang. Ngerti lho Pak. Kan cita-cita. Oh cita-cita. Ngopo kok milih bujuk dalang ngopo? Oke. Selain pengen tampil bareng. Jadi ini nek tirose mamahi malah buat tenang salo Pak bujuk dalang. Jadi ini anu Pak, plek bujuk dalang ki. Apa? Bujurnya akeh ngono Pak Sari Pak. Tapi mboten nggih nggih. Oh tidak, lho tidak semua. Zat itu oknum ngono lho. Oh. Tapi ora kabeh bojone uga ora apa kanggo ya siji. Siji ning kene jeneng kono. Eh. Guyone ngono kuwi. Pacane kok kabeh ya satu. Nggih, tinggal mawon. Nggih nggih. Lah ya wes ora biasa. Ya wes pokoke lak pengen dadi bojo dalang ya kuat tenan mentale dadi bojo dalang. Dadi apa Pak? Iya, dadi public figure. Public figure. Kulo nggih public figure. Ya bener. Sama sama kok ngundang engko gawat lho, bahaya. Lah kenapa? Ya kudu saling percaya. Saling percaya. Nek wis nganggo dasar saling percaya dipenuhi dengan kasih sayang, insyaallah nyambut gawe penak. Nggih. Untuk kok ora ngerti karo Budwi to. Kenapa? Mangkat kok ngomong Pak mobil bareng. Nggih. Tekan kene mau bareng. Penting mboten sareng rombongan to nggih jenengan. Munggah panggung bareng, sesuk mulih bareng. Tekan omah lu mapan turu bareng. Tangi turu lho, blas ndak enak sego. Tenan nggih. Ngomong gini capek. Capek lo, yo kerut lo. Yo beli no, beli no dalam kayau. Hahaha. Lagi bangun dulu orang anu, macam kawi. Kau tak pulang ni kau limbuan full buat orang orang kasar. Kau nanti sampai limbuan mawon. Bincang sekolah kan? Prayo, alasan. Apa mana ya? Sukses istimewa. Kita tidak cari malang benar ni ya. Oke, anu, sing anu, sapa sing ngene iki? Iki sing wanita napa sing mboten? Sekarang mbak sing gak wanita iki kae lho mas sing mburine sampingan. Heeh. Sing kembar.